nyelo-nyelo nyaru-nyaru wus. Wong gedhe dhuwur sapa? Bocah jagalan jenengku Bilowo. Sapa? Bocah jagalan jenengku Bilowo. Bilowo sapa? Apa ndok kira aku ora ngerti sapa sejatine kowe? Iki kukumu. Cetha lamun ta kowe sejatine wong namur laku. Aku ngerti kowe panenggak Pandhawa Raden Werkudara. Kowe Werkudara. Wey! Yo! Hey! Oh! Up! Hey! Wah! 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 Parat rupa kinca sing bakal maju. Hei! Hei! Wah! Wah! Loh! Wah! Hei! Wah! Oh! Ora muter derajat apa. Penyakit negara ora bejaji. Salindri. Salindri. Kagiat risang kapirangu rinangkul kinempit-kempit dosa ngreknaning bawana ya si tukang walang ati sembah pangabekti kula kunjuk Raden Seta ndak tampa Salindri. Kusik kowe tik mapan ning pasar Gedhe Wirata tur mapan on sak cedhake kunarpane Paman Kincaka lan Rupa Kinca. Kowe lagi ngopo? Nuwun pangapunten kula badhe blanja wonten peken dipun utus dening Gusti Utari supados-pados sekar mawarni-warni. Aja goro. Gandeng Kunarpa iki njrebabah mongko sak cedhake ana kowe. Aja-aja kowe sing mateni Patih Sakembaran. Upami kula mejahi dumateng Patih Sakembaran menika sampun memper. Amargi Patih Kincaka menika badhe ngrenggut dumateng kasucen kula. Kowe kena mbantah ning pengadilan Meja Ijo Negara Wirata. Hayo melu aku. Ratri gumulung mangrempaking wadya mangrempaking wadya
Magirireh ronang kono ranang kono magawe gelar baladala kerja maning sejati ning alam ingkang tinut ing jagat anggenku dadi mata pitayane Kakang Prabu Duryudana supaya ngopyak ana ngendi papan dununge para Pandhawa semune wis ana tandha-tandha lan sisik melik. Anggonku nggatekake lelakon ingkang kababaran negara Wirata, aku bisa nemtokake lamun ta para Pandhawa jebul laku dharma mapan ana ing kene. Iki Narendra Trigarta Prabu Susarma sing biyen nate nyoba mbabati barisan Wirata mergo anggenku edan kepayang kelawan sekaring kedaton Wirata ya kuwi Dewi Utari biyen aku dikasorake dening Kincaka rupa Kinca mongko ripalungguhan iki Kincaka rupa Kinca raja mulis mudhar tegese Wirata wis ngibarate macan tanpa siung lan kuku. Koko Prabu Ngastina kula ingkang rayipun Susarma ingkang sowan menika mujudaken kabar ingkang kremenaken tumrap Paduka Koko Prabu.
Sinuk semaya winahya ing sapi pambukaning warana tarlen saking liyep layap pingaluyut pindha pecating supena jagat Dewa Bathara jagat Mangestungkara ora pangkling kadang wanom Narendra Trigarta Yai Susarma padha winantu Basuki anggenmu prapta ning Praja Ngastina Yayi Susarman. Kawula inggih Koko Prabu Ngastina wilujeng niskala niring sambi kula mboten wonten sambi kula setunggal menapa sembah pangabekti kula mawantu-wantu kunjuk ndak tampa gawe bombonge rasa. Yayi nalika semana kuwi ndak perintah mongko dadi mata pita tumrape Duryudana anggene nglacak Glecah Bayana ngendi papan dununge para Pandhawa anggene ndelik. Apa kira-kira wis ana kabar ingkang nyenengake Yai? Nggih. Bab menika ing badhe kula aturaken Koko Prabu. Sasampunipun tinaliti kanthi permati dipun itung ngantos genep dipun saring kongsi lembut jajah kutha Mirangkori anggere kula ngumadi wonten pundi papan dunungipun para Pandhawa. Lah sasampunipun kula ningali kawontenan ing negari Wirata wonten senopati ing naminipun Rajamala adu jago dipun gelar wonten alun-alun tanding kalian lare pejagalan nenggipun Jaka Bilawa menika bab ingkang ganjil menggaing petang kula kinten jagat Wirata mboten wonten tiyang ingkang kadigdayanipun timbang kalian Rajamala ning nyatanipun nyolong pethek namung bocah pejagalan sing gaweane mbleh sapi kalian kebo duwe kaprawiran saged mejahi dhumateng Rajamala. Ugi sedanipun Patih Kencaka lan Rupa Kenca dipun dukumba sirahipun satemah pecah. Menika mertandani bilih palungguhan samangke kula saged anggerba Bratasena lan para kadangipun para Pandhawa mapan wonten negari Wirata. Syukur bagi sewu yen pancen kaya mangkono banjur palungguhan iki prayogane piye. Monggo kula dherekaken krampit negari Wirata. Kula mangke ingkang krampit saking ajeng para warga Ngastina ing badhe krampit saking wingking. Mangke menawi negari Wirata bedah kula namung badhe nyuwun katresnan kula nenggih pun utari badhe kula palakrama mangka ibune wong sak negara Trigarta. Ewadene menawi negari Wirata sampun bosah baseh tartamtu para Pandhawa mangke badhe timbul. Yen pancen kaya mangkono ora liwat aku Nayogyani nadyanto sambung obor colok lintang rambatan pundak budal dina iki. Paman Patih Haryo Sengguni wonten dawuh nggih. Mangketakne Prawadya Bala Ngastina ngrampit bumi Wirata. Nun inggih ngestakaken dawuh nggih anak Prabu kalinan kula amit madal pasilan.
kadang sekaring bawana langgeng. Penemban Durna kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh Sang Wikudebya Mahatma Bisma. Nganti kapan Duryudana anggene ngubal-ubal karo kamurukan. Nadyanta mau aku wis tutur ning parandene dhewe wegah nampa wewarah nampik marang pitutur becik. Tekane Ratu Trigarta Susarma parandene kaya ngurupake dahana kamurukan anggene bakal ngraman negara Wirata. Mangka Wirata ki dudu negarane sapa-sapa ning ndahe Kurawa dhewe. Lah inggih bab menika ngendadosaken ternyuing batos kula Penemban. Sakmangke lajeng kados pundi namung kula badhe tuturi kersa paduka Sang Wikudebya. Yo. Aku mung bakal mbuktekake pangandikane para pinter iki kira-kira sik kanggo apa ora. Sing jarene bener bakal jejer, luput bakal mawut, becik ketitik ala ketara. Kuwi kira-kira jaman saiki isih kanggo apa ora? Caranipun mbuktekaken melu ning Wirata, ning ora nggolong karo Kurawa, mung bakal nekseni babare lakon iki kaya apa. Mboten langkung sendika ngestakaken dawuh Penemban Bisma.
Hyang Suksma dililuwih uga paring pepayung mring jagat wirata. Mengkoto abdiku Niken Salindri. Kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh. Kanjeng Sinuwun Prabu Matswapati. Pitakon kuwi iki wangsulana sing kanthi jujur lan saknyatane aja kok tambahi lan aja ndok kurangi. Yen nganti kowe ora jujur bakal saya ngeboti paukuman sing bakal ndok sandang. Maragake wangsulana kowe suwita ana negara Wirata kene wis pirang taun Salindri. Yen kula suwita wonten Wirata sampun setunggal warsa kirang 3 dinten sinuwun. Sakjroning kowe ana Wirata kene gaweanmu apa? Lelati dumateng Gusti Ayu Tari wiwit saking siram dahar ngunjuk ngantos mapan sari. Ripalungguhan iki beda sing dirembug. Banjur wingi sore wancine surup kowe kok mapan ning pasar gedhe Wirata, kowe lagi ngopo Salindri? Kula dipun utus Gusti Ayu Tari kinen pados sekar kangge angrengga endahing patengganipun Gusti Utari. Banjur adiku Patih Kencaka rupa Kenca kok mati ana pasar. Lan nalika kuwi kowe sing mapan ana sak cedhake ku narepane adikku. Sing mateni Kincaka lan rupa Kenca sapa lan sebabe apa kok adikku mati? Nuwun pangapunten sinuwun. Gusti Patih Kencaka seda karana badhe gonjak kaliyan kula. Kula badhe dipun prawasa. Lajeng Patih Kencaka lan rupa Kenca kula pejahi. Kosik. Kowe aja goro Salindri. Yen kowe ngapusi perkara iki ora enggak rampung malah paukumamu saya kedawa-dawa. Jare kabar sing ndak tampa ana pawongan gedhe dhuwur sing mateni Kincaka rupa Kenca. Nanging gandeng wancine surut ngancik pengi satemah ora cetha pawongan mau sapa. Iki sing bener sing endi? Sapa sejatine sing mateni adikku? Ingkang mejahi patih kekalih kala wau kula pun Salindri sinuwun. Ora tinemu nalar. Ora tinemu nalar. Kowe ngapusi. Kowe mung wong wadon Krubyuk Kabutan Pinjung muka bisa mateni Patih Kencaka lan rupa Kenca. Yen pancen ana wong gedhe dhuwur sing jalari Rajapati kowe matura pawongan mau sapa? Kula mboten ngertos nuwun. Kowe aja wedi Salindri. Sapa wong gedhe dhuwur mau ora perlu kowe kuwatir, ingsun bakal ngayomi kowe. Wong gedhe dhuwur mau sapa? Kula mboten ngertos. Ingkang mejahi dumateng patih kekalih kala wau kula. Wong gedhe dhuwur kuwi sapa? Kula mboten ngertos. Wong gedhe dhuwur kuwi sapa? Wong wadon ora kena diman. Sejatine aku ki ngeman lan pengin ngayomi karo kowe merga kowe kuwi abdine anakku Utari. Nanging gandeng kowe sing dadaki patine Kencaka lan rupa Kenca, ingsun bakal paring pidana marang kowe. Kudune kowe tak tibane hukum pati, nanging gandeng anakku Utari nyuwun supaya kowe diparingi pengenteng-enteng. Mula saka kuwi
Ripalungguhan iki hukum pati tak suda dadi hukum tundung. Salindri kudu minggat ora kena napakake sikil ana bumi ku Wirata. Kurem Dewangkara kingkin lir manguswa kang layon dinyo ilang memanis Dokter langkung kula namung badhe ngestokaken dawuh. Namung kemawon mbok menawi wonten kepareng paduka kula nyuwun wekdal tigang dinten malih mapan ana ing Wirata. Kula badhe pamit kalian Gusti Ayu Tari. Pamit kalian bakul-bakul peken ageng Wirata. Sisan damel ngrampungi utang kula kalian bakul pasar. Yo ingsun paring kelunggaran lan kawicaksanan 3 dina ning janji kliwat saka 3 dina kuwi isih kledang-kledang ana Wirata aja takon dosa. Pauku mamu saya abot aku ora bakal tida-tida ngugel gulumu Salindri. Kanjeng Sinuwun, mengapa dipun keparengaken bilih ingkang abdi badhe nderek sumela matur? Kowe bakal matur apa, Kangko? Nyuwun pangapunten. Menawi kula raos sejatosipun Salindri menika boten klentu lan boten lepat. Ingkang lepat menika Patih Kencaka karana badhe ngruda peksa kalian Salindri. Salindri wani mejahi menika karana kepepet. Bingung badhe tumindak menapa kangge njagi dumateng sariranipun supados boten dipun renggut dening Patih Kencaka. Lan upami wonten pawongan ageng inggil ingkang bantu Salindri mejahi patih kekalih yektosipun tiyang kala wau ugi boten dosa. Karana tumindakipun Patih Kencaka sampun murang tata ngremehaken derajating wanita. Malah kedahipun pamarentah negari Wirata menika paring kanugrahan dumateng Salindri lan ugi pawongan ingkang ageng inggil menika karana sembodo nyirnakaken Patih Kencaka lan rupa kenca ingkang cetha damel onar badhe ngrubuhaken bumi Wirata menawi mekaten estu kelampahan yektosipun menika ingkang adil. Nyuwun pangapunten sinuwun. Tangeh lamun negari Wirata menika badhe tentrem menawi hukum boten jejeg lan boten adil. Karana lampahing hukum namung kangge ngayomi dumateng keluarga sentana lan wong sugih. Wasana hukum namung kangge nyiksa lan gawe rekoso tumrape wong cilik kados Niken Salindri kala wau. Kangko pinter kowe Kangko, pinter. Tembungmu patut
gunemamu runtut ning emane kowe ora mawas diri, kowe ora ngilu karo githokmu. Kowe ngerti apa tumrap tata kaprajan, ngerti apa karo hukum lan adil? Kowe mung mantri pasar sudra sampali, parandene juweh nerweteh ucapmu kaya pendhita mejang karo murid. Tembungmu yen ndak rasa ki mau mung arep mbelani Salindri, arep mbantu Salindri, arep ngewangi Salindri. Aku arep takon karo kowe. Kowe ana hubungan apa karo Niken Salindri? Hah? Ana hubungan apa kowe? Mangancur laku ning angin gugur agraning araga kurnita reh kagiri-giri horeg bumi prakempita padula mangambak-ambak udan dreswor lan lesus kawula nuwun sewu Dewaji kalilan ingkang putra sumelatur wonten bab wigatos ing badhe kula aturaken Wratsangka bakal matur apa ngaturaken ketiwasan bilih ripalungguhan samangke negari Wirata dipun rampit mengsah saking ngajeng lan wingking saking ngajeng mungsuh lami nenggih Narendra Trigarta Prabu Susarma jangkep sakwadya balanipun ewadene saking wingking Ratu Ngastina Duryudana komplit sakurawanipun badhe nyerang dumateng bumi Wirata edan wah iblis lanat setan nimba menungso Susarma mbaleni sega wadang biyen nate nyerang negara Wirata parandene bisa teluk ripalungguhan iki gandeng karo Duryudana iblis ngendi sing manunggal karo Ratu Ngastina parandene kratone mbae arep disrana kiprah sing ora genah kaya yen pancen kaya mangkono andum gawe utara wonten timbalan ngadhawuh Dewaji sing diancam, sing diincim, sing diincer karo Ratu Trigarta ora ana liya kejaba Adimutari. Manjinga kedaton slametna Adimutari. Mboten langkung sendika ngestokaken dawuh. Seta, Wiratsangka, ayo magut suraning Driyana madyaning pabaratan. Ingsun pribadi ing bakal jangkalna payudan. Mangkahang grus-grus sumbar lindu kotor
Lindhu Gatara bumi gunjing Kumaludha guntur katok ora pangkling anak Ratu Wirata Wiratsangka dasar para nyata barisan saka Trigarta dasar para nyata kesete sembanku Prabu Susarma jenengku Bintang Samudra ripalungguhan iki prayoga kowe tekuk dengkul ngaku kalah merga negaram dirampit mungsuh tinimbang Bali Wirang luwih becik dadi batang karmu kukupen negara Wirata yen bisa nglangkai bangkene Wiratsangka wah njaluk dawa umurmu kadangmu padha rantena becik besok mendemo baris kaki prayekta
sing kok ndel-ndelke Prabu Matsapati. Kincaka rupa kinca Raja Mala Mundar. Anakmu lanang Seta salah dikroyok Wadyabala sing gunggunge atusan. Kowe wis ijen tanpa kanca tanpa kanthi. Yen njaluk dawa umurmu, gorene anakmu Tari bakal tak dilatih awake wiwit saka pucuk rambut nganti jempol sikil. Wah. Arab rakno teman. Hop. Loh. Wah. Loh yo. Loh ah. Loh yo. Loh. Ya. No! Hey! Ah! Whoa! Hey! What? Hey! Bakti Dharma Putra nyangari tanan Jaya kumaturing Raka Narendra Harimurti kebangetan tenan kowe Bilawa ing atase negaramu geger ramene kaya ngene kabeh padha adus kringet yen perlu adus getih. Lah kok kowe malah turu sumendya ning palang kandhang. Bola bali. Wong ngomong gedhek-gedhek kele turu. Apa yen pancen Yahin iki penake dingge turu kok. Sewengi ping pindho. Sewengi turu pindho. Ora patut babar pisan Bilawa. Negaramu murak-marik. Parandine kowe malah saya banter anggenmu ngorok. Bilawa. Kowe tangiya Bilawa. Yen kowe ora makarti kowe ratu mandang negaramu bakal rubuh. Bilawa. Tangiya Bilawa. Yayi Bilawa. Apa kudu mbaleni Raden Seta biyen nate mbubut ulu puhun. Ning tak sawang ulu puhunmu sing tengen wis entek mung kari sing kuku. Apa angger wong terus kudu mbubuti kowe lenggah kowe ora. Tetep tak bubut meneh.
Ora ngira ki mau malah barep. Aku njaluk pangapura ora sengaja kowe tak dupak ki mau. Ora apa-apa kok, Dik. Kuwi malah tak anggap kunjungane cah enom ning wong tuwa. Aku ora sengaja njaluk ngapura. Iya padha-padha. Ana wigati apa gugah anggenku turu. Negara Wirata geger meneh. Dirampit mungsuh saka ngarep lan mburi. Saka ngarep Ratu Trigarta Prabu Susarma, saka mburi Ratu Ngastina Prabu Duryudana. Kabar sing ndak tampa. Sinuwun Prabu Matsapati kepikut dening Prabu Susarma. Mula yen Si Adiwra Makarti, Si Adiwra tumandang Bilawa ora jumangkah, iki mengko negaramu Wirata bakal tamat sejarahe. Sing rampit saka mburi sapa? Para Kurawa. Mongko ripalungguhan iki para pendhawa anggene ndelik ana Wirata mung kare kurang 3 dina. Yen bar 3 dina aku kon jangkah perang karo sapa wae wani ning ripalungguhan iki aku kudu sesingitan. Yen maju ana peperangan mongko aku konangan karo para Kurawa. Tan burung ngombaleni dadi wong buangan meneh 12 taun ning alas. Setahun kudu ndelik ana kraton. Aku wis bosen, aku wis jeleh urip rekoso kaya ngene. Ning Maragagi saiki timbangen. Bobote Pandhawa 5 karo wong sak negara ki abot endi? Yen Si Adi jumangkah ana peperangan upamane ana apesing lelakon, Si Adi konangan sing nampa paukuman nglakoni 12 taun ya mung Pandhawa sing gunggunge mung 5. Kurbane wong 5 ning sing mulya wong sak negara. Ning posok balene namung Si Adiwra Makarti, Si Adiwra jumangkah, iki mengko sing slamet mung Pandhawa 5, nanging wong sak negara Wirata kabeh ngrasakake kasangsaran mergo didak-idak kamardikane karo mungsuh. Wong 5 karo wong sak negara abot endi? Yen saiki tetep abot wong 5. Wong kare 3 dina abote sepira? Ngenteni dhisik. Mengko yen bar kuwi tak jangkahi kabeh. Yen ngono kuwi tegese kowe dudu jiwa satriya, dek ngono. Jare satriya ki kudu nengenake keperluane wong akeh, ngiwakake kepentingane pribadi. Yen ngono tegese kowe dudu satriya. Mula kowe maju Balawa. Mbah. Kowe maju perang Bilawa. Yen kowe ora maju rampung iki mengko. Wegah. Kowe maju perang, wegah ya wegah. Aku kok getak. Lagi iki kowe nyentak karo aku. Biyen nalika urip mulya ana Ngamarta kowe manut karo aku. Bareng saiki aku dadi mantri suntik, mantri pasar. Mantri pasar kowe getak karo aku. Tinimbang uripku ora ana sing ngajeni Si Adi bacutno anggenmu turu meneh goleke kipas apa piye. Kowe turu meneh. Aku dhewe sing bakal maju ana peperangan. Aku njaluk pamit tak madeg senopati. Aku titip Mbak Yumu Salindri karo adi-adimu kabeh. Upamane aku mati, aku marem mergo bisa nusul bapak Pandhawa ning Lokabaka. Arneti arep maju perang. Kowe kok perang lakon apa? Aja meneh kok perang. Kowe seneni bojomu nangis. Wong lanang ora ndek kawibawan babat pisan. Wong lanang ora tau nyekel dhuwit. Nyatane lek nggo dhuwit ya malah ilang. Lungguh sing perak jangkai dhewe.
Aduh ya. Oh. Hey. Oh. Wait. Lemah bengkak nyelo-nyelo nyaru-nyaru wus wong gedhe dhuwur sapa bocah jagalan jenengku Bilowo sapa bocah jagalan jenengku Bilowo Bilowo sapa apa ndok kira aku ora ngerti sapa sejatine kowe iki kukumu cetha lamun ta kowe sejatine wong namur laku. Aku ngerti kowe panenggak Pandhawa Raden Werkudara. Kowe Werkudara. Semotok. Gagat enjang sakaringan umum maksi anak promo arum mibur angin beri jroning makan sari labeci luwih baik ibu mitra seswa aku nyawang kowe gelut kuwi seneng. Ning sok-sok aku ya ora mentala kaya kudu mutah. Sebabe ing atase lambe kok diloloi kuku Pancanaka nganti kaya ngono. Pomo ora nek dalan liya apa piye kangge mateni mungsuh. Sing cerewet cangkeme mulai tak loloi kuku Pancanaka wis ben modar. Kejem ora kejem. Palanggonku akeh-akeh wong wedok ora diloloi ora seneng. Apa to kuwi? Aku tak mulih ning pajagalan. Kusik di. Siap tak gandeng tanganmu tengen. Ning ndi? Munggah ana pendopo. Perlune ngadep karo ya kuwi Sang Hyang sapa? Maler to kowe. Karo Sinuwun Prabu Matswapati. Apa? Aku tak matur lamun to sing bisa mateni mungsuh kuwi Bilowo. Yen wis ngono. Kowe engko men entuk ganjaran, men entuk bebungah. Bebungah ya apa? Durpres. Apa le ngajari Bapak Pandhu ngono kuwi? Ngajar apa? Jare satriya ki sepi pamrih rame gawe tetulung marang padha padane wong
ora ngarep-arep bebungah apa-apa. Apa kowe kalah karo pasemone oyot? Oyot kae nadyan manggone ana jero lemah ning duwe kewajiban abot ya kuwi ndodosi. Wujude padas lan uga ndodosi wujude watu. Golek banyu nggih nguripi wit godhong lan uga wujude wowoan. Kocapo bareng wite gedhe. Ora ana sing ana ngalembono kelawan oyot. Ning wong nyawang men sing dilem wite sing gedhe, godhonge sing ijo ruyu-ruyu, wowoane sing seger dipangan, ning ora ana sing ngelem karo oyot. Nadyan to oyot kira tau entuk pangalembono, ning dhewe tetep netepi kewajiban golek banyu ndodosi wujude lemah ana sakjroning sing bakal diupaya wujude banyu kuwi. Ing atase kuwi menungso, aku ya menungso, mosok kalah karo oyot. Oyot ora golek pangalembono, ora golek hadiah, wong nek golek hadiah. Kowe kalah karo oyot. Oyotmu. Wah, oyot barang.